Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Arlina Sarah saking GKJ Pamulang, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Selasa 18 November 2019 Minggu Limrah. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho ingkang kapendhet saking Yeskiel 39 ayat 21 dumugi 20 ayat 50, Jabur 120 setunggal Korintas 12 ayat 23 dumugi 11 ayat 1. Pamaosing kitab suci saking setunggal Korintas 12 ayat 23 kanthi jejer maedai. Setunggal Korintas 12 ayat 23. Makaten suraosipun. Aku wenang samubarang, nanging ora samubarang iku maedai. Para pamirsa ingkang kinasih, Rasul Paulus nedahaken dhateng warganing pasamuan ing kitha Rom supados nggadhahi tepa slira. Tiang pitados pancen pikantuk nedha sedaya tetedhan awit Gusti sampun nyawisaken isining alam donya punika kangge nyekapi kabetahanipun manungsa. Menawi pikantuk daging saking tetanggi umpaminipun, kita tiang pitados pikantuk nedha. Ananging menawi wonten sederek sapatunggilan ingkang nggadhahi ganjelan utawi pambengan bab daging punika, prayogi kita boten nedha daging wau supados boten dados sandungan ing manahipun sederek wau. Menawi sederek wau nggadhahi pamanggih, menawi daging wau najis, awit nembe kemawon dipun pisungsungaken kangge pangabekti dhateng brahala, tegesipun sederek wau nggadhahi ganjelan. Rasul Paulus ngemutaken warganing pasamuan supados ngendhaleni diri, boten nedha daging wau, supados boten dadosaken sandungan kangge sederek sanesipun. Rasul Paulus njurung warganing pasamuan supados nengenaken karukunan ing satengahing pasamuan. Ingkang inggil pangertosanipun bab kapitadosan kedah ngurmati lan ngemong sederek sanes ingkang kirang pangertosanipun. Kanthi mekaten, sedaya tiang pitados kasagetna angen ingenan setunggal lan setunggalipun. Sumangga kita sami nggadhahi raos pangraos wonten ing gesang sesarengan, boten nengenaken pikajeng kita piyambak, ananging sesambetan ing antawisipun warganing pasamuan ugi kedah kita reksa sesarengan. Kita pancen saged nindakaken punapa kemawon kangge kapentingan kita pribadi. Kita pancen wenang ing samubarang. Ananing menawi boten maedai kangge gesangipun pasamuan, prayogi kita ngendhaleni diri satemah boten bujeng pepinginaning manah kita piyambak. Amin. Makaten pangandikanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga dalem dherekaken. Gusti ingkang Maha Asih, mugi kersa paring kawicaksanan dumateng kawula, supados kawula saged milih tumindak ingkang boten namung becik tumrap kawula piyambak, nanging inggih ugi migunani lan bangun tumrap tiyang sanes. Tuntun kawula supados saged nderek margi paduka
kanthi ati ingkang sumarah lan penggalih ingkang lembah manah. Dados berkah kangge sesami kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten punika. Ngantos pinanggih ing program salajengipun. Sumangga panjenengan like, subscribe, lan dipun kintunaken dhateng sederek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.